Sampun siaga. Yo. Oke. Okay. Kangen suarane. Iki lo bocah e. Cepol. Tas tangi turu, turu. Tas susu-susu. Langsung kon munggah macak ning arepe kandange sapi. Bos sapa mesah. Jare ya ora apa-apa. Aku dirangkul jareku arepe foto karo sapa. Jebul sapine sing arep foto. Ora apa-apa. Dadi kok ning omahe sapa tok? Mbah Cari. Mbah Cari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki menungso apa udut to, Dad? Wah, kok gawe ding main ngarepe demit. Itu ya. Salami lho. Salami kok ora nang sini. Kurang banter mungkin iki. Iya paling ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Satu. Ini ya krungu. Ngono wargane cari piye? Mbok munggah rong kei mangan kon munggah sik. Mau wis dikai, engko mulih digawani. Gawane apa? Soto dicampur karo es. Kademen iki. Ya ora yo jebeber kuwi goblok Mas. Acarane mantenan, paham ora kowe? Sing manten sapa? Iki lho tulisane rong tak waca lho, tak biacok cengkelmu. Putri Rika Agustin sama Mas Izro sapa iki? Asrofil Amar Dharma Putra SPD musuhe SKM apa kuwi? Mbah. Ya sekolah to mestine lah aku kan SH. Apa kuwi? Susah hidup. Kowe apa? Aku SKKP. Apa? Sekolah karepe ra sekolah karepe. Kowe aja ngono. Iki ning kene iki awake dhewe di telepon karo lho bener e lho. Sapa kuwi? Rudi, Pak Rudi goreng kae lho kae. Dalang kondang Blitar ditelepon. Cil, sesuk iso tanggal sakmene saged kula ngaten. Langsung ning omahe Mbah Cari. Oh, siap, aman Mas. Aku. Siap. Aku akhire moro rene, iki ning kene beteke nomor 1 iki kon ndongakne. Ndongakne? Ndongakne manten. Kuwi ae sing ndongakne, Tet. Aku wis tau pegatan kowe ae sing urung. Percuma to. Percuma aku sing ndongakne. Aku ndongakne walau sing tau pegatan. Kuwi ae sing ndongakne aja aku. Wis awakmu ae. Hajatane mantenan. Mantenan, poso kuwi lho. Carik yo mantu. Lah, kuwi kan ora mandang apa-apa, Dad. Masa bojomu merongo sampai saiki kan tetep. Iya ta? Ora waleh ta kowe? Kuwi lho, betake apa to, Dad, ngono kuwi. Aku gumun karo awakmu. Padahal kumpul penyanyi bendina yo ayu-ayu. Ora waleh ngimasi bojomu sing kaya ngono. Ngapa waleh? Gak oleh ya. Lah wis di depan penghulu, aku wis berjanji tidak akan menduakan dirimu, sayang. Masa? Nek awakmu mbok takon aku ngene iki awakmu wis kondang ngene ora pengin rabi net. Pengin. Niat. Terus ning enek syarate. Syarate apa? Saking aku sayange karo bojoku lan anak-anakku, akhire tak ilangi. Tak ilangi. Pikiran no. Sing ngono kuwi. Iya no. Padahal saiki timbangane mbiyen mulih sugih saiki. Wong saiki bendina bang yen mara ning omah. nyapa baru masaku ngono ki piye resepe lah aku pengen roh ning awakmu resepe mencintai seorang istri sampai kaki-kaki nini kuwi gampang gur setia lan tanggung jawab nek wong lanang ki dituntut tanggung jawab nek wong wedok dituntut setia tanggung jawab golek nafkah gampang sih tanggung jawab nyandangi gampang. Sing angel tanggung jawab. Sing angel ki tanggung jawab mendidik seorang istri ben manut karo wong lanang. Sebab opo? Gantine wong tuwa ya wong lanang. Oh. Berarti wong wedok iku kudu manut wong lanang. Iya no. Lah saiki kuwale wong lanang kudu karo wong wedok saiki. Heeh, Dad. Wong wedok ya kecrewet. Aku lho bojoku lah aku pas apa kuwi ya lek duwe-duwe no bojoku ora tak tukokne apa-apa. Weh, lambene modot kaya bojomu. Cerewet. Wek ngene. Cerewet terus ayo. Ayo mesti ngomong ngene. Ayo duwe mboke apa ae? Mboke norok iki wedok-wedokan kuwi. Kaya ngono kuwi. Kuwi obate tambane nek bojo cerewet nek menurut awakmu piye? Ya aku mau meneng ae. Pokoke aku maca sok apa-apa. Iya tak sosok tak tukokne gelang wis meneng. Dengenane tak tukokne apa ki kalung karo gelang karet meneng. Kok mbok tukokne emas, kalung, gelang kemahalan. Lah kok iso? Aku cukup 10.000 wis cukup. Masak wong wedok wis mesti menang. Mbok tukokne racun ya?
Batukannya apa? Lho 10.000 iso meneng lho ora mungkin tetet. Wong wedok senengane gelang. Iya. Tukokne lipstik. Lho, masa saiki enek lipstik model anyar. Tak tukokne langsung tak lipstik iki lambene. Iya. Lah terus merek e iki lho sing. Merek e apa? Elteco. Wis kuwi meneng wong wedok. Elteco. Kuwi ora meneng kok. Wes ora percaya. Ora meneng kok kuwi ancane ya lem rumahsaku aneh-aneh men to kowe iki rumahsaku. Uang ki kene iki betek iki manten nanyar ki ngrungokne awake dhewe. Awake dhewe sing wis tau omah-omah. Aku pernah gagal. Jangan sampai gagal yang kedua kalinya. Kuwi piye resepe lak teko nggonku? Lak nggonmu resepe piye? Tak dongakne sik mantene. Dadi kaki-kaki nini-nini serta mintuno. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Dadekno pasangan dunia sampai akhirat selalu diberi rahmat. Oh, wisip. Amin. Lah resepe. Resepku ki gampang. Sing penting ki manten lanang duwe iki, sing penting wedok duwe iki aman, Cil. Contone wong lanang ku kudu duwe ko. Nek wong lanang ora duwe ko, wong wedok ora iso keri. Ki tak iki modal utama. Iki modal utama apa rumahsaku? Hey, kok kuwi penting lho, Cil. Ya tapi lambemu aja ngono ku tak sewedhek ndelosar kemalan karo rumahsaku. Kako apa? Pikiranmu negatif. Aduh. Kok iki apa? Kok apa, Pak? Wong lanang kuwi ning ndi kudu duwe kok? Tegese kok iki kaya. Pikira apa? Iya. Kaya ya, Pak. Kaya, eh? Iya. Wong lanang kuwi kudu wajib golek kaya. Najan iki Mas apa iki mau? Ya iki Mas. Mas iki sedina rong dina 5 dina. Mas Amar karo Mbak Rika. Sedina rong dina 5 dina sampe sakulan melu maratua ora apa-apa manten anyar. Genep setahun rong tahun melarat wong tua Cil. Harus punya inisiatif berdikari. Iya. Ngono. Kuwi nek wong lanang duwe ko, nek wong wedok kudu duwe tu. Iki apa tetet kok rumahsaku kok ya ora kaya apa. Aku suwi geting kuwi ra awakmu. Masa tu ya apa tetet. Iki ora jorok ning iki tenanan, iki resep tenanan. Iya. Nek wong lanang duwe ko, wong wedok kudu duwe tu. Tu apa tetet? Turane koyone wong lanang ayo padha ditabung. Paribasan iki 100 sedina 50 ditabung sing 50 dibelanjakne. Masa depane anak. Iya. Wong lanang duwe ko, nek kudu duwe tu wong wedok. Nek wong wedok ora duwe it. Waduh, Cil. Tak sewedok, tak kowoplek nenan kowe malan. Wis teko ko karo tu e kancane mumet iki tambah it. Astagfirullahaladzim. Lah lek wong wedok ora duwe it, wong lanang ora iso keri. Ora iso keri. Apa ta? It iki tegesine itungan. Diitung tenanan kowe, Cil. Belanjane wong wedok penghasilane wong lanang sakmene diblanjakne sakmene ngono nek wong wedok wis duwe it wong lanang kudu duwe jem iki apa kok sedih aku ngrasane karo awakmu wis endek omongane luput terus ket mau ora bahagia nek wong lanang ora duwe jem ya apa ta kuwi jempali ana nggonmu pengpengan golek kaya jempali ana kowe ibadah karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kuwi piye to wong iki? Berarti wong wedok kudu duwe tur. Apa kuwi? Turunan. Iya ta? Lah aku mau nglumpukne dhuwit laran sampe dhuwit gawe turunan ya angel. Ndak iso najan dhuwit turunan nek ora dhuwit tem. Iki apa? Tak sewedak. Apa? Tempat tinggal. Masa ngontrak. Iya. Tempat tinggal najan cilik-cilikan tempat tinggal dhewe. Ngomong anak, didik anak, didik istri. Kuwi penting, Cil. Penting. Tenan Pak Kulit jane awake dhewe ngomong ngene iki kuwi ndak ya. Dae pitutur ya, Tat ya. Lah pitutur ngene iki. Kowe ngerti we? Enggak. Aku enggak tahu dituturi karo wong tuwekku, aku cul-culan mbiyen, Tat. Tenan. Masyaallah. Aku mbiyen iki wani karo bapak ibuku ya aku iki. Masyaallah. Aku tenan bapak ibuku mbiyen aku tas lahir perocot langsung mlayu aku njaluk rokok. Waduh. Jan iki anak ajaib apa piye? Ya mbiyen ajaib. Kamu itu kan sebagai anak laki-laki. Ya aku ya anak laki-laki. Anak laki-laki wajib dan wajib membahagiakan orang tuanya sekalipun sudah berkeluarga, sekalipun sudah beristri. Penting. Mas Adat? Mas apa? Mas Pikri? Mas Pikri di jengkulmu Pikri mambengi. Iki betul. Iki Mas Amar iki lho. Mas Amar kudu ngerti. Karo Mbak Rika. Mbak Rika kudu ngerti. Ngono ya. Nek wong lanang ki wong
wong tua nomor siji, wong wedok nomor loro. Ngono. Nek wong wedok iki wong tua nomor loro, wong lanang nomor siji. Berarti dikongkon apa ae wong wedok kudu manut. Manut cel kepengin bahagia tentrem rumah tanggane iku resepe. Iya. Berarti lak kaya aku iki kudune manut karo sapa? Lho, yo manut karo wong tuamu no, wong tuamu isih. Bapak wis ninggal ya, Dad. Sampai awakmu sukses iki pengorbanan bapak, Cil. Iya, Dad. Masya Allah. Aja ngomong ngono kuwi, Dad. Tenan aku iki jeneng bapak iki bapak iki rata-rata pengorbanane bapak nganti kaya sukses kaya ngene iki ya. Aku biyen kan aku biyen kan panit tetep wong tuwa. Aku tenan wong tuwa lah pomane bapak tas mulih no, langsung tak cegat. Ha, njaluk duit e aku ngono. Wah, aja njaluk duit wis tuwek njaluk duit ora iso aku ngono. Wah, ora gelem ngekek duit aku tak bacok aku ya ngono biyen. Heeh, mari ngono terus bapak karo luwet. Wah, kowe mbok gawe apa? Aku tukaran karo bapakku. Duwe mbok gawe apa? Tambah mendem lho botol entek. Aduh, bapak lah kok ngomongi. Heeh, karo bapak lah kok bareng lho karo mendeli-mendeli pikirku wedi. Apa nesu karo aku? Lah kok ya padha mendeme. Akhirnya aku tiga turahan separuh iki anek anggur merah. Bapakmu sak urunge ninggal ya pesen karo aku. Pesen tet dongakne awakmu. Dongakne tapi tenan kuwi pas kuwi tet aku ya mbiyen ki tenan ra duwe apa-apa. Jone kok ngono. Sedina mangan lho 3 dina iku keluargaku ra mangan piye. Masyaallah percaya. Diomongi ora percaya tenan tet ngono kuwi aku. Mari ngono bapak ngomong, "Le, wis saiki mendem ya ora aku ya wis ora. Wis awake dhewe padha-padha ora tau mendeme. Kuwi iling-ilingen omongane wong tuwek. Iki iling-ilingen tenanan. Aku meneng edet, aku tenanan kuwi. Kuwi pas bodho kuwi. Pas bodho liyane lencer nggih, klambi anyar aku mung sarungan tok. Kuwi tenan liyane duwe apa kuwi jajan lho. Nggonku ra nek jajan blas sampai lawang tak gembok. Aku isin karo tangga mari ngono karo bapakku diomongi, "Eh, titenono kowe aja melakmu ngamen ngalor ngidul. Kowe ndaglo sing tenanan, insyaallah dadi dagelan sukses. Salaman karo bapak tenan, Pak." Seret ngene. Aku gawe kaset VCD, kaset munggah bapak ninggal. Masalah. Koyok ngono kuwi ta. Dongone koyok ngono tenan. Sukses sukses dadi sampek saiki iki. Alhamdulillah saiki apa sing ora diparingi aku iki sembarang iso tuku. Apa duwe apa pengen apa iso tuku. Kok iso kaya ngono lho Cil. Ya kuwi mau berkat donga bapak sing ape ninggal ngono lho Pak. Ngono kuwi ya. Aku wis duwe apa to Pak? Aku mobil ya ora sombong mobil 6 Pak iki. Urung lunas aku. Masa cek kredit. Kuwi? Kelasmu koyo ngene iki. Lah piye 2019 akhir aku kredit mari ngono kepet 19. Covid. Berarti kowe urung duwe apa-apa? Urung duwe apa-apa. Omah-omah urung? Urung. Masalah bapak isih ya? Isih. Kon mati, Pak. Eh. Kondongan. Kowe iki. Kondongane. Sembrono kowe iki. Kondongane, Pak. Tapi aku lak ning wong wedok. Apa iki? Ibu aku. Heeh. Wis. Ora widu ibu iya aku. Ndak wani tenan aku tenan, Pak. Aja kuwi, tenan. Sebab apa to, Pak? Ridhollahi bi ridho walidain. Wah, tenan, Pak. Waqsutullahi bi suktil walidain. Ridhone Gusti Allah ku tergantung ridhone wong tuwa. Murkane Gusti Allah tergantung murkane wong tuwa. Ngono, Pak. Bu iki lho, Cil. Nadane Mas Amas. Tot gatot. Ah, kuwi nek wis ngomongne ibu. Nek ngandani matek. Ora ibu iki ibu ya, perjuangane ibu luar biasa. Anakku sampai kapan pun tidak bisa membayar hutangnya kepada ibu. Enek 5 banyu sing ora iso dibayar. Kenapa ya? Bapak TNI, bapak polisi, bukan karena kecerdasannya, bukan karena kepinterannya, tapi dungane ibu. Tanpa dungane ibu ra iso manggul pangkat. Ra iso manggul jabatan. Aku yang ngono Pak ya. Aku barang foto berarti. Ya kudu ngono kuwi. Najan awakmu wis rapi, najan awakmu anak-anak tetep ibu nomor 1. Iya Pak. 5. Sing ora iso bayar awake dhewe sampe kapan pun. Mbok duwe miliatan-miliatan ndak iso kon bayar kuwi. Apa to Pak? 1. Air ketuban di saat ibu mengandung. Tes ketuban nih. Oh sobat, cuma wedok lo kok. Orangnya bakul tuban rada maya. Nomor loro air darah di saat ibu melahirkan, mecer darah ya. Orang mungkin bisa balik deh Pak. Harus oleh di. Masa dijali dide. Nomor telu air susu di saat ibu menyusui. Iya Pak.
kadang setahun, rong tahun, telung tahun cek ngempeng untung arah cepot pentile ibu e. Iya bener. Oleh digantine. Ora enek gantine, Pak. Ngono lho ngerti ya kaya ngono lho isu ngopeni anake bapake bengi nyusul. Dan ora kuwanas duya kae. Nomor bapak. Air keringat di saat ibu mengasuh anake. Jaluk opo-opo kudu ditukokne. Di anake nakal di ngeterne sekolah. Iya, Pak. Perjuangane ibu luar biasa, Bapak ya. Tuwek tidak merasa miskin untuk menafkahi anaknya. Terkadang anak yang merasa miskin untuk memberi orang tuanya. Iki kudu ditinggalne opo ono kuwi, Pak. Nomor 5. Opo, Pak? Air mata di saat ibu sujud tengah wengi. Tangi sholat tahajud jadi supaya anak iso terwujud cita-citane iso sukses barang wis sukses lali karo wong tuwa. Masa enek, Pak? Tak ulingi karo awak. Iya. Wis sukses aja nganti ibumu dumuk-dumuk. Leh aku siliono duwe kanggo tuku beras aja nganti kaya ngono. Mulane enek sing ngono kuwi aku omong ngono ya, Pak. Enek wong kaya ngono kuwi aku omong ngono. Tak bacok cengel lu, Pak. Kaya ngono juangane ibu. Pak, nak, aku tak meling karo bacare ya. Apa? Aku meling engko lak peleme mateng aku njaluk. Sing grandul. Mana lagi? Kadu serius. Iya, aku serius, Pak. Ya ora lali. Iya. Kanggo pemuda-pemuda bareng nyanyi, Bapak. Pak, kamu sapi ini siapa tuh, Pak? Ditukur ya, para Pak. Ini yang dia sapi. Sapi ini. Gue pengen makan rawon apa soto, Pak? Sembarang. Tangi turun. Apa yang disukune gue sembarang? Ya, rasa-rasa ya, ada yang gue rider. Apa ini jadi rider? Soto ya, apa? Soto. Rider. Soto lo campur pecel, gak tahu gue ya. Enak gue. Masa? Aku biasanya lah makan bakso campur rujak. Rujak. Enak. Banyuwangi rujak. Soto. Soto. Gini. Eh gini. Pecel. Gini pecel tumpang. Pecel tumpang iya apa? Bakal pecel yang ditumpangi. Anu maksudnya yang sing pecel yang enak tumpangan ini. Maksudnya ditumpangnya apa? Piye. Bakal pecel yang lunggo terus enak tumpangan. Hei. Ditumpangnya apa? Lho, wilo sambel tumpang wilo. Yuk pernah kepedesan. Ditumpangi sambel. Bakul soto ditumpangi sambel. Lho. Bakul soto sambelnya ditumpangi. Ditambel tumpangi apa? Bakul. Ya pedes no. Lah, kowe Pak, kok tak ceritani kok ning ndone hotdog kok tuku. Iki niki wong istimewa kan. Iya. Tahu e takwa lho, Pak. Kene iki Kediri. Lah iya. Umpamane sing gawe ora takwa kowe ora kleru dosa karo. Dosa. Tahune takwa, menungsone beriman kabeh iki Mas Sam. Amin. Nadane. Ibu Kang Rudi nih. Selamat malam Bapak. Luar biasa. Calon. Nyalok nih Dewan. Calon apa? Dewan. Dewan itu apa? Jarene gede kedatan. Dewan kesenian Blitar loh jenengan. Nah, nek ngono ora apa-apa. Karena kita adalah seniman ulung. Ketika seniman kok melun dewan, kayak orang ngerti dewan, gue akhirnya bosok. Mas Rudi satu-satunya calon. Calon apa? DKB. Apa Dewan DKB? Kesenian Blitar. Ki. Masa Pak? Nyekel apa Pak? Mbak nyekel gitar. Si ngomong sama gue tak tabu aneh cangkeme. Si ngomong sama. Gue asong gaya berita hoak loh. Gue tak rungok-rungok aneh kan mau sirmu ndakel, neng kini ngelawak aneh diatur panglipur loh. Kok terus do tangis-tangisan? Ya jalan ngono kipi, mosok Pak Cari nanggap wong nangis, gue menyapa nangis. Wayahe ning kene ade hiburan lho ning kene. Kabeh tak imbuh supaya seneng lho. Lah kok susah kowe mau? Lah kok curhat? Kowe malah dewan-dewane aku jare aku duwe sapi. Ngawur kene tuku sapi ra kelakon sayane kok. Mboten jadah to? Ora duwe blas, kene gambar sapi ka lho. Berarti kleru. Info kok ndi kowe iki? Info kok jandu. Nah, kowe golek info salah rumah aku. Iki Mbah Cari. Lah Caca, Rek, Pak Ca, Rek,
awak itu yang kini hiburan kalau nangis bubu ran-ran diwoco ular putih angel mentuh sampe gak ajak mau wes kono tutup nolik sulamat tutup nopol lah kono wes nyatek ini aku butuhku kue tak unggah kiki terus aku kiki leren yang kini yang kini rapat konferensi orang enak meja nih ngono lho ini tak mengi ini kan rumah tau rina gue biasanya lah gue lah aku ini kan sama ini lah yang apa? Lah kayak omongan karo debok omong dhewe. Pengennya aku ngene-ngene mau rekan stroke pas ora mlok bisa. Ora sampean kan ngene to. Lah apa apa? Aku jenenge lak dalangan iki di yo ora lho pelawak-pelawak sepatumu kok plastik to. Wah, kuwi entek semir pira lho kuwi kaya ngono kuwi. Plastik ndi to, Kang? Lah kuwi gilap kaya plastik kuwi, atom kuwi. Iki duduk plastik iki di iki kulit. Kulit apa? Maksud iki iki kulit terus disemur. Kulit ki ngene iki lho, kulit. Iki kulit ngono lho. Arma gledeng ben aku njekakan. Iki kulit Pak lenggah tentara lenggah, Pak polisi lenggah. Aku lah nang ngene iki ketir-ketir kok. Lah nyang apa? Lah mbiyen aku tau dicekel ngene aniki. Kuwi jenenge pengalaman. Karena pengalaman adalah guru yang paling paling baik. Lek iso golek pengalaman nih mlebu neh, ngono lho. Aku lah mlebu omah, ngono. Oh, ngono. Aku lah mlebu e ora masalah. Terus. Anu ademe lho, Dad. Nyang apa? Ning jero kualah tenan penak, Kang. Piye-piye iki critane ora? Tenan aku mlebu mak jebleng. Aku lah gak ning penjara kene. Lho penjara ndandak internasional e. Lah iya wong dhewe wong ket kok wong ket. Ya. Lah penjara kene. Penjara kene ora masuk. Ora masuk. Aku internasional mlebu jebleng. Bleng langsung enek penari. Kuwi nang endi? Nang kono Hong Kong kono. Langsung kuwi. Percaya. Mlebu jebleng enek penari. Langsung mari terus kayak karaoke bleng. Terus wong wedok-wedok liwat blak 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 blak. Lah nyapa liwat? Wedok-wedok ki sapa kuwi? Yo. Piye to Kang sampean iki? Yes. Anu ta? Mangku jaran kuwi ta. Mene-mene kae. Neng kono yo enek ta? Alah alah mari kono aku nyanyi. Nyanyi apa? Ning kono. Sembarang tet. Aku nyanyi lagune Kakang ki wis pokoke pirang lagu aku. Mari kok kowe gelung to mak jeblek lah tangi akhirnya aku. Wah jangkrik. Eh kowe berarti ngimpi no. Aku kowe ngimpi no ya. Ya kelingan rambut mie goreng lho. Ora apa-apa, mie goreng sing penting kena dipangan. Iki dulurmu. Dalu mriko aja nganti lali awake dhewe tetep melu ndonga. Kang. Ndonga apa? Ngono. Kene apa? Nyapa? Kedangkrik. Kene iki wong gerang mok get-geti rumah aku. Kowe mau macakmu kok suwi men dengareni. Aku tadi turu. Sumpah. Kowe iki yo iso turu bareng. Awan iki mau awan. Aku awan ning Malang aku. Aku iki mau. Awan ning Malang. Nasibmu Malang. Apa? Awan ning Malang. Oh, awan ning Malang. Tak kira nasibe Malang bae. Enggak, enggak. Iki nasibe alhamdulillah penak, Kang. Alhamdulillah. Lah sampean ben bengi wis alhamdulillah. Aku tau ning Banyuwangi nggih namu kae ternyata rumah tanggamu sakinah mawaddah warahmah, omahe lumarem. Najan ojane apa bojone merongos to, Kang? Enggak, Kang. Enggak to. Tapi sama ngeranek bujurnya pas pasti didelik nih karo dia. Lasing metuk ke aku. Boleh nih. Ini kayak sobo kayak. Ini kayak. Dia kui. Jadi lo pakai melebu. Gue lama. Kulon uon. Terus buka lawang pertama. Monggo. Iya bujurnya. Oh ya kui tau. Iya. Lah kui terus aku gitu petuk nih karo. Garwani kuntet iki. Wah niki tau Pak Rudi sing sok ngelok nih kulon mangan karpet nih kok. Iya. Mulak lo ben ora kunangan bujur. Kui ojo nganti pisan-pisan bujur ditukok nih paketan ya. Paketan ini kuwi cok ae. Dadi wingko obah sak obah wis bojomu ora roh. Lek perlu lek tuku HP, HP ini golekno sing ora enek kamerane. Ngono. Dadi ora enek syuting-syutingan gambar norno cewek bareng ngono lek. Ora enek bener. Tapi saiki alhamdulillah aku matur nuwun aku saiki TikTok kan sosok jarang aku bojoku saiki tenan, Dad. Ning ndi wong ndeloke mung TikTok nyekrol. Terus mari ngono ndeloki nyekrol munggane TikTok, mari ngono terus munggane kotak. Kotak anu kotak pangan. Jajan eh panitia aku nyapa kok ya ning ngarepku barang iki. Dadi munggane IG, mari ngono Facebook, tenan bojoku jiebleng tak gawe ning mall Kediri lho Kang. Saiki wis ora gelem blonjo belas. Oh masalah. Lho, berarti cara anune gemi, gemi. Gemi apa? Tapi ya paketan bendino telu, telu. Oh blonjo online to. Saiki elek ngono kuwi padha ae. Sedino ana 10 ne yo kelar. Aku ki lho ora tau pesen apa-apa ki paket ngono ki lho. Topo iki aku. Lho tapi ki wong wedok ngono kuwi Kang. Tibake mbok ijut wae. Zaman biyen karo saiki wis beda. Biyen zaman biyen iki bojoku tak belanjani 50.000 piye oleh apa-apa Cil. Masa ning kampung oleh beras. Marek ngono segala macam bumbu. Berarti bojomu pinter noto ekonomi. Wah, dadekno menteri ya kuwi. Pinter noto ekonomi. Saiki 50 ae ora oleh apa-apa. Gorole soptek tok.
Tapi nuwun sewu. Cek aku. Kowe ra nek kuwi mesti golek gombal lho. Timbang kowe golek gombal. Tapi nuwun sewu, beda karo bojoku. Kowe ape mangan apa? Teng griyon niku jenengan niku. Teng mriko mlebu jebleng ning omahe saiki, Kang. Wis tak konsep anyar wis. Nggonmu kae. Mak beleng. Wis langsung apa? Tak toto piye carane kanca-kancaku kuwi mlebu ning kono seneng atine. Panas-panas kan mesti ngombe es. Ngarep pintu masuk tak kei balok. Balok apa iki? Es balok. Es balok kan. Es balok to tak kei sedotan. Dadi wong mlebu langsung nyerot serut. Terus aku mlebu jebleng. Ning kono panganan sampean mangan nopo iso? Sapi, ayam, soto. Wis semacam-macam ngene. Mari ngono bar mangan teng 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 mangan mau istirahat kamar ada. Mau siapi kamar. Tak siapi kabeh Kang, mulih totalan. Kuwi kuwi padha karo kowe dodol ngono Mas. Lah nyapa Kang? Wong iki kudune kaya ngene iki awake dhewe kaos kudune matur. Matur nuwun Pak nggih. Pak. Bene lha kuwi panitia. Matur nuwun Pak. Kuwi lek kerja kan mambengi lho. Nerene panitia iki ora apa-apa kuwi. Ora nek kuwi awake dhewe ora terima kasih ngono lho. Ora makasih. Ngono terima kasih. Nadane Mas. C. Nembang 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 nembang. C. Nadane C Mas. C. C kembali ke. Ayo nyanyi Kang. Wong telu Kang. Apa-apa iso. Iso. Kowe suara siji. Ya, lo. Iya no, aku suara siji. Kowe suara loro wis. Aku gak, aku mau kon suara apa? Aku mau kon suara apa? Suara. Dialang ki mesti suara apa ya iso. Suara apa iso. Lho, apa wediku Banyolan Lawas kan suara siji, suara loro, suara tekek. Heeh. Ora. Suara kirek ya. Ora. Sumpah ora. Aku suara siji, loro. Kowe suara entuk Kang. Potong namu. Ayo. Se se dek wis suara piro? Loro. Teh telune mendelik lho. Ora apa-apa to. Sepira? Se ge. Se aku ora melok grup murid tak kok aku mau soro-soro aku. Se aku roh maksudmu jane aku yo. Ayo. Luar biasa. Iki grup iki lak dadi tenan iki. Yo. Heeh. Jenenge apa grupe? Yo ora usah dijenengi iki mesti dadi wis. Dadi apa? Dadi andal-andal dadi boso kowe yo. Se. Se. Oke, siap. Ya, saya udah ya. Ya, 3 2 1. Urung, aku urung lho. Mas aku delok kan kowe ya, tenan kowe ya. Kudu bareng to. Ya Bos. Yo lho, ora bareng ora kompak. Maksudte kode iki lho Kang Mas. Kode iki lho. Aku saplok ora tau petuk kowe kok malah pekok aku. Iki lho delok lho. 3 2 1. Urung, urung. Kang, kok kowe sik? Aku sik. Oh ya. Suara siji. Oke, oke, oke. Enak ayone. Los, los. Loro, telu. Se. Ayo Kang. Saiki. Iya, iki lho. Saiki. Aku ngene lho, karepku ngene lho aku se. Ngono lho Kang. Urut. Oke. Tak sewet terus. Ngomong nek mek urut ae yo. Jalukmu piye? Yo yo. Jane wis tak turutane yo. Urut ta. Yo. Oke. 3 urut ya. 3 2 1. Se. Pijetono. Pijetono. Urut Kang. Lah iki urut iki. Maksudnya urut iki gak kono kene terus kene. Kuwi jenenge. Aku mau lompati kene kene terus kene iki mlumpati. Lek urut ora ngono. Aku lak mbok lompati, ya lek kene wong ndek nyantol sira sampean. Aku. Lek urut ngene kuwi nek kene. Nah iki jenenge urut. Ya wes ya wes. Manut ketua. Aku ya pelu ngene tangane. Ya ngene apa to? Pelawak iki ngene iki nyang apa to? Ngemis. Kena joget wis. Manut iki ngejak apa? Ngejak kene jeneng manut. Se. Nah, oke. 3 2 1. Se. Bisa. Se. Dek takon melu ya anu grup kok wis. Papat to. Kuwi grup kok ngawur. Ayo melu.
kancane di Pulau Soro kok kowe mungan mengen meneng ae. Aku bagian mangan di opo ning kono bagian mangan. Ayo mangan kaya percil iki lho. Ayo Soro papat kowe. Papat. Yo. Kancane nyambut. Siji pira? Se. Eh papat lho kok. Dhuwur. Dhuwur. Ya. Ngene kan. Ngene kan aku slamet to Cil yo. Oh wekok. Se. Kowe padha karo aku. Mboten, papat setengah to. Heeh, ah, papat setengah kowe, Kang. Muga titik. Mosok yeah. Mosok enek setengah iki suara. Apa kok? Iya. Se. Se. Kowe kuat ora? Kowe kuat ora? Eh, kowe kuat ora? Wah. Bedakno nembang karo baung iki bedakno. Dhuwur lho, Bos. Lah dhuwur wong kowe penembang kudu iso. Angel men to. Swara iki. Ngene lho carane, kowe kene. Lu masa lu bosan gue timbangannya tak warai nembang yang gini lho. Aku seneng aku suara ya siji, bojo ya mikro siji orang kayak percil Kondi Mbo kok buntut sapi ini yo yo si sama lo lewa nah kaya kentet gitu sama lo lewa nah si bareng ning kene kok teko to ning kene? Arek iki. Apik, apik. Sewu kutho wis tak liwati. Sewu ati takon kali. Kaya teka. Kowe iso tenan ora to, Pak? Eh, pasene ora apa-apa, buntute iki lho. Dhuwur, Bung. Jadi ngerti nada. Dhuwur-dhuwur piye to? Wis nada wis kenal, ngono interaktif kowe iki. Najan Pak Polisi, Pak TNI iki ngerti nada we. Aja sembrono we. Mas wis penake koyo ngene. Kowe iso nembang ora to? Iso to, Bos. Iso? Iso. Eh, nek nadane kowe. Sewu kutho. Sewu kutho. Ayo. Sewu. Se. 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 Do. Se. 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 Solo. Sewu kutho. Sewu kutho. Wis. Wis. Wis ora? Urung. Wis tak li. Wis tak li. Wa. Wa. Ti. Ti. Nadane kurang. Nadane A ya sal. Amin ora. Amin ora bener. Ngene. Tapi iki Pak Carik nanggap wong belajar nembang ngene. Lah yo larangine ora iso lho iki masalahe. Lah wong iki kowe sinau ta wah rugi lek mung ngamen ber. Abad-abad. Heh? Lagu saya kutho wangel lho. Lha iki tak kelok banyangi ya, banyangi. Padat-padat, padane apa padat? Apa lagune? Aja dipadakno ison. Hambi wong liya mergo ison sing sempurna. Oke, delon ya Kang. Delon antarane ngene iki. Munggah siji, munggah siji. Munggah siji. Pundak iki ya los kok treyo. Aja dipadyakno iso ambi wong liya merko iso sing sempurna lho enggak siji enggak siji enggak siji enggak siji enggak siji kono sing yo kowe kuwi juri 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 kowe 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 langsung kowe oke yo aja tiba dan lo ijon eh gila gila api saya tau delon saya tau alon alon ya wong alon sama juri ini Kang sama juri ini Kang alon Kang juri ini no Kang ini Kang gue gue gelap aja sih aja tiba dan lo ijon gila gila bisa lo yo nadanya amas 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 ah balik nih ya ayo delon tau nadanya gitu munggah munggah gitu aja tiba dan lo ijon konsen wong ambi wong liya mergo isun sing sempurna munggah sita munggah ya Cil nggih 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 rumono to wong ya sia di los ngene lho aja di lho tekanane kene iki lho nek peteng nggih nek perlu ususe ngantek metu lho si penting suaranya teko wis metu Kang kowe bagian anu senam perut iya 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 aja dipajak no iso pirun sae abi terus iya sae
Kowe nggih contoh tenan. Iya iya. Ambi waliya. Merko ison sing sempurna. Piro? Ya wa. Enggak kasih tak kasih. Kowe makili cakra budaya lho. Iki mikir apena koyoke. Jajal tangke. Oh iya. Ah wis. Kowe nggih kuwi wong penak sing kabel iki malah kakak aku kabel e kan. Ini penak iki yo. Yo yo. Ya aja dipandangno isan abi wong liya. Wes nembang apa-apa kok suaramu kaya garisan kenceng ngono. Kenceng aku. Wes ngene apa piye? Wes iso lho, Kang iso lho. Aja aja. Las. Tiba. Dakno isan. Telake, telake. Abi. Telake. Wong liya. Nah. Isan sing sempurna. Oh iya. Apa ngene? Ben bening kaya awakmu piye to, Bok? Marana teh. Apa kowe jigo ngisore ae? Oh ya oke, lek ngono ki aku insyaallah iso lek kuwi. Sing gede ae. Nada rendah iso. Nada rendah ngono lho. Ngono lho. Wong ki anune ora padha, ana sing iso dhuwur, ana sing cekak. Aja dipadiakno isun. Ambi wong liya. Mergo isun sing sempurna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagune apa Cil? Cil. Santri Pekok. Santri Pekok. Yo Tet, nembang apa? Yo buat jajal sik to nadane piye jajal. Gendut deno santri lulusan pondok isi perawan turung tau ditemok apik kaya ya iso dek tak rewangi sarungan nganggo songko. Assalamualaikum ladala apake mlero ya ora wis ora kowe kecara keceruke keceruke kecerukmu sing piye nah wong loro tok jajal ayo ayo gendut deno santri lulusan pondok isi perawan penghayatane mau ditemok tak rewangi sarungan nyanggo songko. Assalamualaikum lagala apa emlero bisa deh. Wah, kelaru apa we? Tiba-tiba sing pekok kowe koyo. Ora, aku ora kelaru, kelaru di.
aku wong rela. Eh, aja ngono kuwi lho. Aku wong rela. Lumajang balik, balik pisang gas, piye sengan. Yo. Genduk deno. Santri lulusan pondok. Masaku bisa kok kobat kapok lombok gondrong lurus kadang minggo lho tahunan tenan kowe apa ora kapok kapok lombok khusus repe kakang eh ojo kowe ayo aku MC aku lagi ngambuk pisan masaku kok MC jajal kok MC bola balik aku bakon hasil MC jajal MC koyo apa jajal coba lho kowe njaluk suara apa suara ketekek MC yo. Semangka. Wis sampean MC nang kene penyanyi sampean sing MC. Kan yo wis to, MC kan mempersilakan sapa sing arep nembang. Aduh. Omongane kaya dengan hadirnya cakra budaya pada malam hari ini. Terus campur sari cakra budaya mengatasi masalah tanpa masalah. Kuwi pegadaian yo rumahku. Yo kita tampilnya. Kok tampilnya? Tampilkan MC iki identik identik dengan yuk ngono lho bos. Yuk ngono lho bos. Yuk. Nah, pokoke oke yuk MC. Mari kita yuk. Cocok yuk. Oke, lho ngono ta maksudmu? Mas e yo ora yuk ngono kuwi. Maksude ora ngono bos. Yuk. Enek guyune. Enek yuk karo guyu. Yuk. Pada hadirnya malam hari ini saudara-saudara. Kayak nung guyu. Wong ngono. Ben sangar. Buat warga masyarakat. Mari kita dengarkan. Malah kedruwo. Eh malah kocok aku manut kowe. Malah ngajari gede. Aku ngebon guyune dur sasana. Aduh karo cek niki. Niki niki kene kene kene. Ngateng-ngateng ngateng. Ayo nyanyi dang. Nek ngene cocok. Kuwi ken sapa sing ora ngerti niken. Wong loro ki ning ngadeg ning ngono kaya arep nguyuh ning ngarepe ndase kancane. Wes kene grup-grup grupe kowe kowe. Aku grupe karo iki. Ayo blok karo aku blok. Tapi yo ora apa-apa, ora apa-apa. Iki kene kan nenek nikene. Ngono kan nek guru lanang tok kejut. Nenek aku aman biasa. Lho iya kudune ayem no. Wah, saurane wah kowe melu pretil wah. Ben bosok. Wah, entar wingi. Wah, dia menggomik tak, menggomik kok aku wangi loh, bocah kok kita menlek ngosrong loh kuwi iki. Duk niken ade aja kalah. Lah, awake dhewe iki aja sampe kalah. Kuwi sapa? Sindenmu sapa? Pret. Ayo, sindenmu sapa sing mbok andalne? Endi sindenmu endi? Endi? Iki lho. Endi? Wah. Wah. Iki sekali operkat terus. Loh, sinden iki sakarepe wanita. Wanita iki adalah perhiasane dunia. Perhiasan dunia wanita solekan wanita soleha wanita perhiasan dunia apa lho lho ngene iki ya ngene iki pomo niken ngene iki ya tet iki pomo ditukokne carane bikini bikini pantes dijak renang dandan model piye pantes lek pakaian olahraga pantes pantes lha kok larane iki kelelep lho iki bane nggonku iki ya apa ban. Oh. Wis to nyantai, sementing api. Nyantai, wis to. Ngene iki nek pomo dijak ning becek ya pantes. Panganan, panganan opo? Panganan model kaya panganan opae. Oh, kaya capce, kaya panganan modern-modern. Puyung tenang. Nyantai. Apa mangan sithik ora entek. Iki gak mangan entek iki sampah. Resikan ya. Yo aja sampah ngono. Karo wong wedok kok sampah to kaya. Lho tapi nuwun sewu, pemenak goyange
Dijajal kan api iki. Kono kurung teng lemu ya cil ya. Eh lah iki ya mesti pilihan lho iki bocah viral ngawur. Goyang lawi par goyang malah kowe tok gobol kok. Dijal opo? Goyang opo kowe njaluk goyang opo? Ben dibukteni warga masyarakat. Ayo. Tunjukkan mah mama tunjukkan mah. Heroik. Ngopo? Cuma saku. Ajengku yo iki. Ayo. Holiwing, holiwing. Apa nek holiwing, holiwing. Iki pargoe, pargo iso yo yo iso. Kene Pak, Pak. Tak pargo. Pargo yo apa? Nduk, butuhno. Ngenane ngono kuwi kang apa weh peluk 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 oh lha iki ya ora no iki jaga kesehatan iki pargoene beda lha kowe wong senep mok kon pargoe ya langsung no delok ora percaya nggon aja pedhot karo santri aja aja pedhot karo Mas Prana ana ndi Mas Prana oke atok di ndekne wah sak jeber lho ora kaya ngono ki lho jan rumangsa kowe lha iku lek digoyang ora kaya lindu kaya iki ra lindune tok iki mangsamu ayo pargoe njaluk oke strek iso mati biasane nyawange kudu gebrak kang blon kaya ngono yo lho lho iso ta kompo jil kompo iki lha aku kompo genjas kan terus terus iki lara tak kompong genjas kuwi jenenge goyang tambal ban. Luar biasa para kaya ngono jarene mentok dobo ya Mas. Siapa sing ngomong mentok dobo siapa? Sorry ya. Enggak dijono liyane nduk. Goyanganmu nduk dijono liyane. Tapi nuwun sewu Kak. Lah kene iki terus niken sing apik ning apane coba pengen ra. Suara apik. Iki suara apik. Iki bengok lho ndek ngenane. Apa cumpleng tanggane budek loro iki bengok. Langsung koyo ngono ki lho. Ngawur. Iki apa digonceng numpak motor, sepeda motor, wirawiri. Paling makune ngene, iki digonceng iso ngene, Kang. Ha, iki lho. Wo luwe api. Kalah. Ya inovasi. Ya beda le iki ombenane. Iso goyang-goyang susu setiap hari madu ombenane. Iya, empat sehat lima sempurna. Oli ya, Dek. Ya oli tak papan. Cel yo aja oli to, Cel. Iki ben nembang wong loro iki didu, kok nembang wong loro iki. Kono saya nembang aku keri. Kowe keri. Kowe kalah lho ya. Wis to sembarang. Atas ono. Eh, wah, kene kok grupe ade kok. Ya di mimi kok. Awake dhewe tetep awake dhewe tetep grup. Mayone man. Opo? Lagu opo iki? Opo? Lagune opo? Saiki. Lho iki iso sembarang iso. Eh, maca lagu iku nek margo ini ya nunggu lagu iki. Rene aku. Lho, iki opo? Sembange opo manut ana. Lekas ngene mendi kesliwo iku. Angel. Oh, nek sembarang iki sembarang iso. Tembang sing ora ngene. Bawa-bawa apa lagu kekinian? Kekinian, Dok, kekinian. Ha, kekinian. Ha. Oke. Go, jaluk kekinian ya. Go pargo. Ayo yo kekinian go. Bintang kecil tak versi Thailand. Bintang kedek. Oke, siap. Muga-muga muga-muga bintange kunteten ra iso gedhi. Bene kok yo. Bene. Oh, pangga pokoke pangga. Apa ro kowe? Mertu gedhi wonge omongane cilik kok kuwi. Anu centengmu rada sisena sik, kok ben iso. Iki wis tak sisen. Ningenane melok sonsonan kok wong kuwo. Iki DJ iki asline. Bener nek apa-apane ya Cil ya. Ben isuk tangi turu, kancane sik turu dhek DJ piring. Isuk ngono. Ki lho, ki lho ben ngatur itu tembangan ki lho niken ki. Kok bar kuwi Krisnya ya. Dal kaya ngopo sing mok gul-gulne kuwi. Ya Gus, dewan jurine pembong di depan kabeh lho, tenang. Lho ya bapak-bapak iki ral-ral Gus nganggiral, nganggiral. Ben rodok semu. Gus. Eh pemusik ral ya ora ngerti iki. Tangan buat Niken. Oh, rumah aku. Cil, cil. Anu, apa nih? Eh, dilarang grogi. Cil. Dilarang dredek. Nyanyi aku. Tembangnya ini tembang modern terbaru. Modern, ha. Ini paling nyanyi. Paling keter, wi. Tenang. Tenang. Ini kita kayak keter, yo. Apa, apa? Cil, lagu mau apa? Pas Niken gini-gini, gue nyabong gini-gini. Aku yang ngono. Apa? Anu, Apa? Kowe gumun karo grup kowe. Ora, ora nyapa gumun. Iki lho, mbakmu leren diganjel. Iki rasa diganjel kok. Lek gumun, lek gumun nanggapo ngono. Iya. Ayo. Anu Cil, apa iki jogetane kowe digoyangi gak kena ya? Gak kena. Lagune kuwi digoyangi gak kena blas ya. Iki lho kena. Lho iki apa iki mau? Kena iki. Pentingan kuwi bapak-bapak sini kene mesak kabeh kok. Dumes. Dumes. Dumes apa? Dumes. Iki lho, apa nyanyi perahu layar.
Walah. Pau layar. Pau layar versine iki. Apa? Beda-beda. Iki kon ngopo iso? Mulai versi rock slow motion. Wah, prau layar iki ya kanca neng gise gembir kuwi ta. Ah, untuk kuwi. Sorry. Aku iki cacile iso. Kae jajal butekno jajal. Iki lho jajal. Nah, jane anu nek oke sopo. Prau layar karo iki mancing kok. Oke. Iki khusus pelok. Oh, ngangge pelok, ngangge pelok. Iki engko aku tak gawe kene tok, kene tok. Engko sing iki tok iso kabeh kang nggonku. Kabeh kerja ya. Kerja. Ngono kan kono tok nang ngene. Lah, tapi kan masuk. Lah, tapi kan aku seneng. Lah iya to. Aku motivasi iki bahasa hatimu iki. Kowe munafik kowe iki ya munafik kowe iki. Ayo tunjukkan. Iso munafik iki basa apa iki? Lah kowe ketok-ketok ora seneng padahal kowe seneng. Sopo sing ngomong? Ayo dijal. Coba sing versi halus, nduk versi halus. Alah ngadeke wis ora pantes lho. Ngadeke iki sori ae. Ngadeke wong keju. Iki untung lho ngene iki, Dik, kenane seminggu wis mlakune ngene. Iki wis tak benakne. Ora. Ayo coba. Sesuatu titik. Versi halus, versi halus. Yo, halusnya. Iki kok menang kowe, Nduk, tenange, Nduk, menang kowe. Lah versi halus garapane berarti kricike banyu. Kricik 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 kricik. Semeripit wae. Iya, semeripit. Tak dongakne kembloh. Lek nyanyi sambil senyum kayak niken. Oke. Okay. Akhirnya terok-terok aku toh. Terok-terok senyum. Anu, masih lek senyum kayak tonggone niken. Oh. Lah iya. Anu lamine jambak ne. Ya. Maksudnya senyum sing rada anu lho, mangap ombo. Pendirian dhewe. Lah kuwi angop ya, ora senyum lek mangap ombo kuwi. Yo. Yo. Iya kan. Kayak ngono. Apa kuwi? Apa kuwi? Apa? Iki lho Dumas. Lha kuwi apa kuwi? Apa kuwi? Apa kuwi? Iki kok suwi-suwi Dumas. Kowe ora tau sinau tembang kowe berarti ketinggalan kowe. Ya jal, ya jal, ya jal. Lha iki jajal, jajal. Ora bayar di pargo iku ya. Jajal. Jangan ndok jajal, jajal piro jajal. Meneng ae. Iya kan. Lah, kaya ngono kuwi lho. Apa kuwi piye lek ngrungokne kuwi? Yo kancane nyekel pitik. Apa kuwi? Nyekel pitik apa to? Nang dhisik, nang dhisik. Tenan, tenan. Jajal di rumah nih, tenan. Apa sampean sing semangat ya Mas? Aku semangat tenan aku. Sampean iya ya Mas. Semangat lho. Semangat kok ya. Lho iya ta. Ben kula nek glegeken nih. Gunmu gak enek. Mamur enek. Kuwi kok kan ngombe lengo ya. Gua aku sehat ya Mas. Sehat iya, timbang ra glegeken akhir ngentut ae. Heeh, masuk angin ya. Ya, jajal di rumah nih, di rumah nih. Iya kan. Di rumah nih, Ten. Ngisik. Di rumah nih. Tapi larang-larang, kok isine guru banyu tok. Misterius iki wau. Enek gerandong. Tapi anu lho, tapi yo
apik lho termasukan kan jarang udan to iki. Yeah. Udan salah mongso, dadi ora enek udan blas. Iki padha karo nekane udan sire. Oh, ngoten. Dadi nyatane ora. Banyu terus no. Sing banyu bae sing nembang karo sing joget sing banyu. Padahal latihane ora ngene lho. Ora. Latihane jazz. Apik padahal. Kuwi ngono kuwi ya sok tanggapan. Ora tau. Blas. Mbok sumpah ra nek sing nanggap dhek kenal lho tak DP lho malahan sing nanggap. Iki penyanyi ku anyar iki aku manajeri tekor aku bilang-bilangane ndelok ngono. Omas aku. Lha terus kaya ngono ki apike ning endi? Lho, entute. Omas aku kok. Perahu layar gagrak banyu kan. Iki urung sing sitoke. Apa kuwi? Sing sitoke. Iki anak iki. Jagonmu. Jagonku loro. Lah musuh niken kudu loro lah. Endi? Ora ero. Sing endi? Sepotan apa? Sepotan, sepotan. Jajal, jajal, jajal. Sopo? Ndang ditokne anake dhewe. Ojo kuwatir, Nduk. Wis to. Iki mak iki mboke mari ngene anake le. Oh, iki mboke, iki anake. Cibo. Jepun jajal. Kabeh regetan wae sebone to Cil. Iki anakmu lho ya An. Ora apa-apa. Iki anake mau. Iki anake iki mau. Anake mau. Bu Care. Bu Care. Bu Sukaji. Bu Care kok Bu Care wonge piantune ayu kok modele kaya ngono Bu Care ngenes no kuwi kok ya. Lho tenan to. Angel ngadeg to saiki. Pokoke nyeluk aku sing komplit ya Bu Care. Heeh. Aja nganti di burik aja ya. Disingcare. Iki sing sapa sing nantang aku? Kuwi lho nduk niken kuwi lho. Niken lho kok nantang awakmu to. Jerene endi sindian sing sitok? Urung roh sindian iki. Iki badokane. Walah wajah kerminan kok. Ora kerminan iki, Dok. Iki cilek TBC. Oh. Mbok kon wedakan to lek munggah mosok praupane kok ireng. Lah nyawang dhuure lho wis bredeg. Nyek. Kon wedakan ireng lho praupane. Wedake wajah hitam menjadi putih. Nah, sponsor TV. Apa? Dak pon. Lah iki kok tapi kok kelawu, Mbak? Iki kliwon kok, Mas. Oh, nggih sing kliwon sean. Di pasaran wedhus kok wedak. Wah, aku lagune sinden paling. Kowe ya ngerti iki ning endi? Iki ning endi ngerti? Iki nggih teng dhuwur panggung. Iya. Lah kok ditakoni? Lho, maksudnya iki ning daleme sapa? Pak Racik. Pak Care. Pak Care. Iya to lho. Kaya niken lho dijak omongan candak. Lah iki ora candak. Daleme sinten iki, Nduk? Bapak Care. Nah, iki lho. Ngono ku lho. Nduk, hajate napa, Nduk? Ikan. Nah, genah. Tekan kecil. Tengene Bapak sinten, Nduk? Bapak Sukaji, Mas. Komplit. Ingkang garwa sinten menika? Ibu Sukaji. Wah. Anake menika putrane sinten? Anake Pak Sukaji. Jenan bos. Ini ki candak. Candak kaya ngono kuwi lho. Lah kuwi kopi paste no. Lah, tapi nuwun sewu, iki sembarang iso nuwun sewu paring asma sinten nduk kersane ngertos piatur mriku. Lah nek jeneng niki Asma Kinarya Japa. Lah iya oleh jeneng ni aku ki wong tuaku direwangi Tapa Brata. 15 tahun ora mangan. Kuwi berarti wong melarat kuwi. Ora lho, 15 tahun ora bohong. Lah wong tuamu tek kuru. Kok iso ya, Nduk? Pancen jenengku iki alah nek trimo niken silinder iki opo? Niken salindri. Kowe ngenyek ya kowe. Iki kediri punya iki. Jenengmu sapa, Nduk? Nyiliti to, Mas. Sapa? Nyiliti. Wah, nyiliti. Wah, kula ora mambu kuwi. Lah iya. Waduh, nyiliti. Nyiliti, Mas. Nyiliti sinten menika? Nyiliti Pak Sukaji. Kok geting nih. Pak Care. Pak Care ngapunten lho Pak Care. Pak Care karepe di. Lah saiki bisa dites. Nek pancen ini kene. Sik kowe ndelok dites. Ayo jajal. Positif apa ora? Nggih. Positif ora kowe?
Kok positif to, Mas? Positif to, Nduk. Lah ditakui mari meskram lho. Kok positif itu, Pak? Gak iso. Kok steril, Mak. Sinden kok agul-agulne jajal sepi, sepiro gedemu, sepiro gede kemaluanmu, jajal. Kemampuan. Kemampuan. Kowe kowe bengi iki arep ngetokke apa kowe? Ayo. Ayo, arep ngetokne apa sing ngetokne ning kene jajali? Ketokne bayi. Kok bayi? Kok diplotot ta lek kirane angel. Seni iki lho. Ketokne swara. Piye? Suarane piye, Nduk? Kayak ngene iki lho. Kuwi ngono bawang. Sing apik bae. Oh, gon apa ene? Gon ku lho sindiane lho sirahe kaya presneleng. Apa kene? Weekend apa iso? Iso. Iki sing asli yo ngene iki. Asli wong wedok asli yo. Iki sinden warrior. Nah. Warrior yo. Nyembang, Dok, nyembang. Nyembang. Kene rada maju ben ketok kok penonton. Jo sampe kalah rene. Kurang maju penonton ben ro. Maju nih, penonton benro. Ora apa-apa, njlungup ora masalah. Sing penting penonton mah marem. Nek kok aduan penonton ngerti kae lho, sinden sing nganggo kebaya krem jan. Nek disawang ayune kimplak-kimplak ya duduh gule. Duduh gule mambu kuwi ketok. Ora apa-apa diinget ya, Dok. Campur gori. Iya. Sik, aku nembang karo semaput sirmu. Nyanyi no. Nembang no. Apa? Nembang apa? Jajal ndi? Jajal tokno. Di minor, Mas, di minor. Kaya ngerti-ngerti ya musik. Wis sing main kan gelungane pondase to nduk. Pondase. Pondase. Nyapa kowe? Iri karo aku. Ora lho, jenenge sinden dase kena diklongkop ya kowe iku lho. Jarno. Lho. Piye, Mas? Lah yo ndas kok kena diklongkop ku lho. Ndas jarene kene. Kuwi jane ndas apa rambutan jarene. Ya pancen anu dhisik wingi rambutan, Mas. Yo coba nyanyi. Di minor, Mas, ya. Wes di minor, aja ngising-ngising kanyan kaya sinden. Iya, iya, Mas. Resniamu wis kalah iki kowe aja kate kalah. Lagu saka Solo. Ya. Apa? Taman Makam Pahlawan. Juruk. Taman Juruk. Ayo sebelah iki Taman Makam Pahlawan. Ora tau ning Solo. Kene sapa? Taman Juruk. Urung apa apa wis pahlawan. Yo. Cha tapi duwe cangkem to? Dek gada to? Lah ora apa-apa wong duwe kok. Lek ora duwe fitnah. Cacak ngono sangar dhewe. Cahyaning bulan. Cah. Cah. Wah, bergas, bergas. Cah ndi? Cah. Wis saka yo ngene apa ya? Nyapa? Dhewe wahing, wahing asline kekamban lambe wahinge ngono kuwi. Yo. Cahyaning bulan. Cahyaning bulan. Nrajang pucuk ing cemara. Enak-enak pacaran mulai tak rangkul kok moro tua. Banyu Bengawan semlorot cahyaning bulan. Enak-enak pacaran raiku diselintak jarat ning jero gua. Raiku ati dilat kiri jero kurungan ono manuke nek rasa rungan tak sawang kita cah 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 cahyaning lintak jarak ning jero kuwo ana jangkrik
apa di Windy jari kue pinter Windy kue jari pinter apa ini dasi kok cepat ki piye tau rumah sangku penenek harum-harum itu kue jari pinter kue Windy jadi pepes pepesnya bojomu kue jari pinter kue Windy parian mundi kue mau apa mek didilati kirek karo sing tak jare yo. Niken nak pomane nak diajal niken. Niken ngene-ngene iso. Iki drone iki. Eh drone. Nyapa? Pragoy. Oh Pragoy. Iki kon Pragoy ceklek nduk boyoke. Lah terus sapa kuwi? Iki kemampuane. Cah. Ayo. Ning. Cah yan ning bu. Kaya ngene iki lho, Pak. Cah yan ning buku. Nadyang pucuk ing cemok angin kang tetet sasat gawa gending tristut wow enek musike banyu pengatot sinara cahyaning buku lirsawuti gung alirap guka kono jebol mengandung musik niken apa iso iso wingi lho menciptakan rekor apa rekor apa rekor tuma kor-kor tuma kuwi murai apa murai batu rekor muri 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 murai ayo jajal jajal we lagu liyane ha iki lho liyane nggih iso ta iya iya tunjuk kancil kok dudono ayo aku kok pengen roh tau. Yo jajal lho. Eh jajal kancane. Tuku dhewe, tuku dhewe. Eh jajal no, jajal. Eh tuku dhewe kemayune. Yo takone mikine kene. Wis pomo kelakon tak go mule tak guak ning dalan langsung kok. Jajal lho, jajal diluk ae lho. Iso. Dina minggu sing tak tungtet. Koe ngatut. Dudu-dudu ning tawang matot. Ai ku ai ku nganti lingser serengenge ya bos jeblok ana ketet aku nunggu kodut bengagung sok enak ta jajal aku cek kok ampun aja pisan ae jajal khusus iki arep nyapa kowe ini khusus grupku ngawur aja niken kok sing dicucuk beda kowe khusus grup kene iso iki kudu tapi apik lho kuwi eh kuwi regane piro cil regane piro lek muni kuwi kok iso muni iso muni iki regane nendi lek mutu kuwi nendi regane piro nemu dhewe iki koraskin jajal muni kecruk iso apa ora kecil ayo ayo dina minggu sing tak tungtet kowe ngatut ning tawang matot ai gung ai tolok aku grupmu grupe kudu iso aku bagian tolok hei ojo ngisi-ngisini wingi lak wis latihan to sampean wis latihan nganti keturon ewo ya jal dina minggu sing tak tungtet iya ora kowe ngatut alah ning tawang matet ae tut ae tut iki lho wis sing aku nganti lincir srengenge gung ana kekuk he ora gel ana apa penake koyo tapi apik lho kuwi apik lho kuwi yo kendang-kendang rodok penak rodok watos lho dina minggu sing tak tungtet tak ding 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 koe ngatut ning tawang matot ai serengenge ku tolok ana ketet aku nunggu kodut bengagung sok tolok jajal jajal
Aku tak jajal ya. Jajal kaya mabal. Iya gini. Tolok. Cek son. Tet. Tut. Tolok. Jajalan dong. Tolok. Tet. Tolok. Kok sekono terus to, Mas? Lia niki enek lho. Nyapo kok son. Jajal kan. Ayo, nduk, kowe takok manis itu. Tanganku kowe maneman. Wis latihan, Bro. Aku Kang tolok. Wingi iki caci dolanan iki dirusakne, kowe aja ngono. Ora. Dina minggu sing tak tutup. Kowe kok iki pancen energi kok iki. Liyane iki. Nyapa? Mesin rusak. Ndak. Aku pengen no sing kalem wae ning kalem endang. Kalem ya mbok diet. Alon nduk. Titik ono sampe bledos kok. Lah. Kalem lho. Eti kalem nih, kalem nih. Yo. Sik tak tahan ya mburi. Dina minggu sing tak tungkur. Yo ngono kalem. Kowe nyaku. Oh enak. Ning tawang matot. Ai tot. Iki malah koyo bele bis. Koyo sampe pedhot terus susah. Wong penake koyo adina minggu sing tak atu tet ala tintunela tot ko. Prancil. Kuwi wis gedhe lho, sisi dhewe ra iso ta? Kok ramune blas. Sisi dhewe ra iso kok. Cil, sisi ning. Cil, selain iki nek sing istimewa lho. Apa? Iki muni paling kaya aneh. Heh. Kuwi munine mbluwak ngono ngampleng kowe kuwi kok ya. Nek kae kan las-lasan. Nyanyi penembang. Ini. Heeh, niki kan nembang, niki kan napa kuwi? Ya Allah. Lah kaya malah kaya dadak merak to. Lampune mati piye to kok iki? Cita mbok sia-sia dikira nembang pisan kas nduk kek leren niki nembange apa, Dik? Dikira sinden duwe penyakit tumor ngono. Santri pekok. Dino minggu. Santri pekok. Oh iso lah kuwi. Oke. Iki iso iki gendok dena. Ya duwe karo aku nek. Gendok dino sing tak tutot duduk kuwi. Lah kuwi genahno tetot mau. Kuwi wis mari. Oke, santri pekok diaturke. Niken Salindri. Satu. Pinggir sik ora. Iki soal tak perbaiki tak modif ini iso muni. Wis tak sewakne nek mbok sileh. Sing ileh ki lho sing gila kok ya. Iki mumpung penjenengan nenek Mas Kunte nenek kan yo pakare tembang. Nggih. Aku mbok tulung ki sapa ki? Adikku ki warana nembang ki, Intan iki. Intan. Intan di sing jenenge Intan di. Oh iki lho. Wong ngemut permen. Nah, jumeneng ben diwarahi Mas Percil kuwi. Tepat kapok lombok kadang lurus kadang mengko. Eh kowe engko malah ra iso mandek kaya niken kowe anu. Ki padahal anu kok iso ngomong ya. Apa ta? Sing apa ta sing ngomong ala kene to. Ngene kene lho, kene lho. Kene lho Masu, Masu Bagio. Kene lho. Aja. Iki jenenge Intan Budi Legowo. Wara ana nembang. Lah ngene iki lho karo Kuntet padha ndeke. Eh kok padha ndeke piye to? Lah iki nek nganti rabi anake piye? Ya botol kecap. Ayo. Eh sembarang Banyuwangen kenek. Kekinian kenek. Sing penting diaturke bapak-bapak, ibu-ibu, warga masyarakat, penonton sing padha kepareng rawuh. Para ana nembang. Intonasine piye? Nembang Mbak Yu. Adik Intan. Adik. Nggih Kang Mas. Mau nyanyi apa? Tangane ndek-ndek kaya ngono. Apa? Wi lho dawa sithik lho lek ngenyek kancane kok irap. Delok to awakmu lek ngono lho. Wadene ra kaya biasane kuade sitok lho kena dilungguhi wong loro. Wong kacake ya ora sepiro lho. Masa mung kacek didik kok. Cilik kaya taman kanak-kanak. Nek aja kaya niken mau kapok-kapok lho, mau mana-mana preman. Apa sing dikersakne? Jajalan aku mawon. Lho, jajalan tet. Kon jajal lah. Judule lagu. Eh kowe kok malah In, kowe kok jajal. Kowe kok ngisi-ngisini aku. Iso kok jajal. Lah iya. Lagu jajalan aku sing ngerti. Ya kok ngaku wong ndang jajalan. Aku mbok jajal. Bocah sapi teng kok jajal. Intonasine. Jajal kaya jajalan aku. Rasa. Oh, kowe to. Rasa mbok ben rasa ya. Ra rasa mbok
angan kula. Ras sampo agama capet lombok. Eh kuwi kelalekan kadal lho kok ya. Wis tenan ora tak kuwaca jeruk lambemu lho kemana. Aku jajalan aku enggak bisa. Mesakne langsung gagap lho. Apa mau? Ayo apa mau? Luar biasa. Iplik-iplik-iplik kupluk-kupluk-kupluk kaplak-kaplak-kaplak-kaplak-kaplak. Keplok-keplok iki koyo ngono kuwi. Sudah diaturkan Kakang. Tembange jajalan aku. Jajalan aku. Bareng kuntet api ketok jejeg, awakmu ketok jejeg, aku yo jejeg. Kowe kok ngene engko dilungkas bungkuk senan lho. Kok ngene? Sesuai karakter wayang orang. Apa? Sampeyan mau Mas? Gareng. Gareng. Sampeyan? Lho, aku bagonge wis. Kuwi apa mau? Semarno. Semar. Semarno kowe. Kowe kudu. Aku kan rol. Apa? Sugriwa. Sugriwa. Eh kowe ora nek hubungane ya. Kowe kudune ora Sugriwa kowe iki. Nyok ora. Nah, glowo anu tukang ruwat. Ya, ruwatan. Ki, kene dia. Ki. Dia radio. Ini ngaturne lakon rodok mat-matan alus-alusan bae. Oh iya. Contone contone glepung. Dia. Apa dia dia ki? Eh kowe gembleh ya. Sopo kae? Penyanyianmu kae. Kok gembleh? Sopo? Gembloh. Eh gembloh tukang son. Iki gem sopo kae? Gembleh. Nembange apa manut sampean? Di. Dia. Jenenge D. D. Ora G. Dia. Dia nembang apa nduk? Wong ki ya kene oleh kono oleh. Sampeyan apa wis enek 80 ya urung ya umure. Umure dereng enten 80. Wah, mesti ya kita las-lasan. Maksud e ki mbae, kita kon mbae lho. Mbae wis enek 80. Dereng enten to? Lah ya bener urung eneng, bener. Kok ngengkel tembangin apa? Nemu mawon nggih. Nggih. Nemu. Gamelan, gamelan, gamelan. Wah. Wis murung. Carane nenek buntute. Iya. Jajal ki angger sinembang dia mesti diwe buntut ngono kuwi aku mumun. Jajal sinembang liyane malah buntute diketok. Lho, ora penak to? Penak, penak. Penak liyane. Maksude dhek do sunat ngono maksude buntute diketok buntut sine ngarep ki. Simbaku tidak lupa awake dhewe tetep terima kasih buat Pak Cari, buat para bapak lurah, para Pak Lurah mantan juga, Bapak-bapak TNI, Bapak saking Polsek juga terima kasih. Dan Ramil. Ugi warga masyarakat semuanya, matur sembah nuwun. Iki engko niken ben nembang, bar kuwi terus ditembang nih bar. Kabeh. Nah, niken yo nembange sing gamelan wae apa? Anu ngene. Apa? Duk niken sing penak lak duk niken iki ben mangan sik. Heeh. Wah, masaku. Iki gawekno trantun-trantun dadi tak gling, bar kuwi terus di singkari dewe ditutup bareng kok sinden-sinden bareng. Oh, ngadek Krisnya push up dewe. Ya nduk. Mosok push up. Eh ya ora ya mesti bareng kancane kok ya melu. Trandundunge lagu apa to Kang? Trandundunge judule lagu. Lagu Cina. Cina. Kaca lagu Trandundung. Lagu Cina kowe mesti paham rasa wong awake dhewe wong carane wong modern kok. Korea, nah. Korea. Keruya. Jane asline keruya. Ki alus. Tembang alu, tembang gamelan cara anu nih. Tembang gamelan. Ya kene, Dok. Ini kan kaya ngapa? Trandundung, trandundung. Sama. Ayo reke karena ayo reke.
bareng-bareng kabeh iki ben ketok kekompakane. Leres, leres. Kabeh do duwe gandengan dhewe-dhewe. Leres macane. Iki Putri karo Niken, dia karo sapa iki? Ava, Avi. Intan dhewe mesake. Intan dhewe nggih macane. Niki pripun? Tembangin betul nangil ya dibareke, engko terus ditutup kaya biasa nih. Tapi sebelumnya ya dungo. Neng endi nggon kunggoleki. Tuplak tutak tuplak tutak seperti biasa dua kali. Tidak lupa nyuwun pamit karo sing kagungan dalem. Inji inji. Mas Cari Pak Pak Sukaji. Pak Sukaji. Muga-muga berkah. Amin amin amin. Polo kromo putrane dadi keluarga ing sakinah mawaddah warahmah ya Tet. Amin amin. Allahumma. Amin. Amin amin. Tembangi, diaturke. Tublak kutak. Tublak tutak, tublak tutak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.